Unek-unekke reng sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, heeh. Arep dikaya ngapa Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Engko ben dumumke nang masjid. Nek Bagong mudar. Ya aja mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye, Tru? Madirana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embok kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe wae. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batin.